Sampai ngomong Bupati kok meneng ae. Bupati bisu piye? Sowan mupadora harjo sak sowanmu ya patih. Sing sabar. Sabar. Paman patih. Paman patih. Patih. Kowe iki lho tak dangu. Nami kula senes patih. Senes nami kula ku senes patih. Lah jenengem. Jeneng kula pentul. Lah ya awakmu bengi iki tak sengkake ngaluhur minangka pematih ana ing Rejamulya kene ya kuwi Ki Pentul Kusuma. Apa ya enek patih kok modele ngene. Ngeten iki nak patih kula kudune bupatine penjere Pak Lurah kala wau. Pak Saeno. Tulung omongno karo Pak Saeno ya. Pripun? Jedinge renek ciduke. Mila to? Heeh. Mosok enek bupati nguyuh bingung golek ciduk. Lah nek mboten ciduk terus pripun? Akhire ben resik tak celupne iki, Mas. Lho, niku kula nggih gumun. Niku nek sing nguyuh panjenengan, kena dicelupne. Lah upami sing nguyuh garwa panjenengan. Jelas lebar nek kowe kok. Lah dicelupne langsung satno jedenge. Paman patih wonten dawuh pangandika kepiye anggonmu mranata sagung para nayakaning praja ana ing Kadipaten Rejamulya iki, Paman? Ketoprak tenan aja cengengesan iki. Awake dhewe iki melok grup rombongane Toprake Mbah Sigir. Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Anggen kula ngentepi kewajiban Ngentepi sapa? Kuwi apa jenenge? Netepi kewajiban gladi para prajurit